Podang kuning dipun pinangani pamundhut sayanggipun Bapak Supri. Menika njubuhaken karya swasana Rene Putra pinanganten sadipun nggih Cedak Citra ditambahi siji nok. Kowe sing lemu kuwi. Ora apa-apa. Ora sanggo sandal. Ora sanggo sandal bebas ora apa-apa santai wae. Semana nggo sandal Pak Rumidi ra motong mengko. Pak Rumidi. Lagunya apa Bapak? Ya, iku. Pundi Pak Rumidi kan? Iki lho. Ora ngomong dong. Lagunya Bratasena ya? Heeh. Loh, lajeng loncat sampun. Astagfirullah. Ya Allah. Kita kandhani. Nek Pak D nambahi ya teko ditampa. Nggih. Oh, sambel kemangi. Ya, terima kasih matur suwun. Nggih, ngono kuwi wis teko dinteni wis tekano jam 6 ora apa-apa. Angger sempulur. Lah iya. Bojone kadung les ae. Napa riyene Bratasena riyen? Arep Bratasena apa? Bratasena napa sambel kemangi? Sik mana sing mburi, sik tak omong karo sing mburi sik. Yang belakang dulu. Gimana guys? Mas, iki ana pamundutan Bratasena karo sambel kemangi arep sing dhisik. Oh, saged sedanten. Sing dhisik. Manut. Oh iya. Saged sedanten. Prastianada niku saged sedanten. Oh, tenan Prastianada iki apa iso? Lagu rong dadi lho saged. Oh, tenan lagu rong digarap wis beres. Sing ra iso Prastianada iki mung siji kok. Jujur. Ra iso jujur. Ya. Oke. Nama Bratasena sik Mas? Bratasena Mas. Yuk. Iya, diaturake. Ini kula sambil ngepek ya, Pak. Ora apa-apa, santai wae. Penyakit orang dewasa. Lalen. Sudah dewasa begini ya. Yuk, edane Bratasena. Lho tasih nuwun pamundhut saking nyanipun Pak Supri. Bandawa Guru Dharma Upati Suhengange Ngerti ati kawane Datan panggih kang sinadya lekasing buku sing nolong nadyan kang sinawang suwung datan genah sing Bapak Guru Minulya papan dununge sejati pinanggi sadewa ruci
dawuh guru durma upati susuh ning angin dinanti ati kang weneh datan panggih kang sinadya lekas pangbubu sing nala nadyan kang sinawan suwung katan kendang wegas ingsun yang Bratasena yang Bratasena yang Bratasena yang Bratasena Bapak Guru Minulya papan dununge sejati pinangke sang dewa ruci matur suwun aduh Iki sing diutang siji nok apa meneh sambel kemangi lebar kuwi terus ditutup donga terus rampung ya monggo ngaten Mbah nggih ya diaturake Aduh. ya dadaku ketepet ben duet ben gayeng iki karo sing tengah di duetin nok nggih Oke. lagune sambel kemangi bar kuwi terus Hastungkara ya kudune kleru kok eh kudune aku sing ditungani